Sumilek bang-bang wetan kumlap mega lintang arsa amadhangi pramana kang kadulu sarana kinarya makarti janmi wus cedhak akhir jaman bumine saya panas pemanasan global iklime molak-malik tondo prayitna manungsa sagung. Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam, Truk. Waalaikumsalam, Truk. Wah, Gong iki ayo. Apa neh, Truk? Iki suluk odo-odo bang wetan cakepan sanggit. Wah, nyanggit neh ya, Truk. Ning sadurunge ya panuwun karo sing kepareng subscribe ya, Gong. Iya, Truk, karo sing wis kepareng like. Memberi apresiasi tumrap awake dhewe ya, Gong. Iya, Truk. Iki mau bang wetan sing surasane sumilak bang wetan. Bang wetan iki anu ya, Truk, ke esuk-esuk ya. Dadi katon abang ae sumilak cahya saka sunaring surya nalika lagi jumedhul kae kok. Wah iya ya, Truk, kedhok sing do seneng lho, Truk. Nah iya wong mula kene wong do munggah gunung ki ya sing siji sing arep disawang ya mong mletheke srengenge. Ngono ya, Truk. Dadi kuwi minangka salah sijining ciptakane Gusti Allah sing hebat. Ngono ya, Truk. Kumelap mega lintang. Katon ing ufuk timur nalika srengenge jumedhul. Megane ketok. Ya, Gong. Nah iya, terus tujuane apa, Truk? Srengenge mlethek kae, Truk. Nah, tujuane ya arep madhangi jagat. Ngono kanggo penguripane makhluk hidup sing ana donya kuwi sumbering energi sing paling gedhe nomor siji ya energi surya, energi matahari. Oh iya ya, terus sijine energi ya karo padhang. Wong menungsa iso ning ndi wae iki sarane kudu padhang kok. Nek ora padhang ya nabrak-nabrak kok, Gong. Oh iya ya, Truk. Nah iya. Pramana kang kadulu. Oh, ganti cetha. Pramana ki nek ora kleru ki cetha wela-wela apa sing didulu, sing disawang kuwi merga wis mletheke srengenge kuwi mau. Dadi antarane mlethek srengenge karo obahing menungsa makhluk hidup kuwi ya wis satu paket. Kuwi berarti wis dikersake karo sing gawe kabeh. Ngono ya, Truk. Nah iya. Sarana kinarya makarti janmi. Kanggo nyambut gawene obahing makhluk hidup ciptakane Gusti Allah sing ana bumi iki utamane ya, Truk, makarti janmi. Makartine apa, Truk? Lah ngibadah ngono kok. Oh iya ya, makartine murid iki lak ya sekolah. Monggo awake dhewe iki kabeh iki murite Gusti Allah iki kewajibane sekolah. Nek wis sekolah terus kon praktek, ilmune iki dipraktekke. Jebule ngono ya, Truk. Nah iya. Mula semakin ilmune akeh, luwih prakteke ya semakin akeh, semakin bener karo apik lho. Kuwi nek konsepe dipahami netepi kewajibane dadi murid ya jane lak ngono to, Gong. Ha iya ning awake dhewe iki malah gur kokian dolanan karo Gojek. Ngono ya, Truk. Nah iya iki godane donya iki ya kuwi. Dolanan karo Gojek. Mula nek Gusti Allah dawuh iki hanya permainan dan senda gura. Dadi awake dhewe ning donya iki mung kokian dolanan karo kokian Gojek. Oh iya ya, Truk. Ngono, Truk. Iya, mula iki awake dhewe ra ketang klungsu-klungsu. Iki mau terus diteruske apa, Truk, iki mau? Kae mau anu apa jenenge? Wus cedhak akhir jaman. Wis cedhak akhir jaman, iya.
Mula nek manut dawuh agama barang iki nek manut keterangan sing ana iki lah wis nyedhaki akhir jaman. Lho merga apa, Truk? Lho merga ciri-ciri tanda-tanda akhir jaman iki wis jumedhul kok. Ngono, Truk. Iya. Ana nggon hadis Nabi wis akeh jumedhul tanda-tanda. Wong buktine nyatane ana ya, Truk. Nah iya. Ngono akhir jaman. Wis cedhak akhir jaman bumine saya panas. Wah, mulai iki lak ana to iki sing jenenge pemanasan global. Ngono ya, Truk. Nah iya, pemanasan global iki lak bumine saya panas seluruh dunia. Ngono mulai iki Eropa iki ana panas nganti 41 lebih nganti tekan 50 nganti aspal. Ngono, Truk. Lah iya nganti do mlethek kabeh iki saka panase kuwi mau. Wah iya ya kuwi bar dikeki panas ora suwe terus dikeki adem banget. Ngono ya, Truk. Iya. Panas karo ademe, panas tis. Oh iya, iki nek umpama penyakit nu panas tis ya, Truk. Nek ning swarga ora ana ya, Truk. Ora ana manut dawuh Gusti Allah iki ning swarga iki ora ana apa panas ora kepanasan, adem ora kademen. Oh iya ya, kuwi bedane ning donya karo ning swarga iki ning kono kuwi mau. Pemanasan global. Oh iya, iklime molak-malik. Wah iya ya, Truk. Kulo Gong. Mula kuwi minangka kanggo tandha ya, Gong. Iya tandha karo awake dhewe jebule iki nek ora nggatekke ngono ki lak keselimur karo nikmati dunia iki ya kuwi mau. Sebab nikmati donya iki nomor 1 ki apa, Gong? Ya dolanan to, Truk. Oh iya ya, pengalaman awake dhewe iki biyen sekolah ora sinau ya mergo kesregepen le dolanan. Oh iya ya, Truk. Nah iya karo le Gojek. Mongko dolanan kuwi ya ora pinter. Bodho. Lah kok dolanan ora pinter. Lah ora tau menang. Oh iya ya, Truk. Ayo kancane dolanan setinan pinter. Wah, titis kae akhire diseten akeh. Awake dhewe mergo ora titis ya ora duwe malah kelangan. Dolanan kuwi kelangan piye? Wis ora ana petingane. Wis ning donya dolanane ora menangan ning akhirate cemplungke neraka. Ah wis. Ya, Truk. Lah iya wis ora ana untunge blas ta kuwi. Wah iya ya, wis le Gojek ya ora iso Gojeke itu ora iso nyenengke. Le dolanan ya kalah wae. Ora tau menang ya, Truk. Wis ora sinau. Akhire nalika ujiane ora lulus. Lah ya kuwi wis rugine gedhe ta, Truk. Keselimur dolanan. Coba saiki sing kelak ya permainan. Oh iya ya, Gong. Iki TV-ne wis main apa durung? Bal-balane wis main apa durung? Lho. Iki filme wis main apa durung? Lho, main. Oh iya ya, Truk. Mulai ya bener dawuh Gusti Allah iki ning donya iki hanya bermain karo sendagura. Mongko tugas utamane awake dhewe didhawuhi sekolah. Ngono. Lah pelajarane apa? Pelajarane lak kitab suci to, mata kuliah. Ngono. Munggo awake dhewe wong Islam mata kuliahe lak Quran hadis. Kuwi mata kuliahe saka Gusti Allah lho, kok ora sembarangan. Lah nek kok malah ora tau diwaca iki piye? Oh iya ya, kok kuwi coba ki awake dhewe kaya ngono kok pengen munggah swarga iki gek rumusane kowe ora masuk. Iki padha karo cah sekolah, kewajibane kudu sinau, ning malah bendina mung dolanan karo bolos. Iya iya iya. Terus awake dhewe ngarep-arep lulus sekolah ngono. Wis ora masuk akal ya, Truk. Lha iki kenyataan iki jebule iki kae mula Gusti Allah dawuh iki kesenangan dunia itu kesenangan yang menipu. Ya, Truk, mula kuwi bener wong dolanan iki menipu ya, Truk. Ya ngapusi no. Weton angger lali karo le sinau sekolah pelajarane guru, ya wis padha karo kuwi tertipu awake dhewe kuwi. Puncak wong sekolah iki apa, Truk? Puncake wong sekolah nek apal pelajarane sekolah. Mula kae Gusti Allah ora aneh nek nalika wong sapa sing apal Quran, mata kuliah Gusti Allah ki apal mula diparingi mahkota. Titikan iki tandha murid sing juara 1.
Oh iya ya, mula Kanjeng Nabi lah apal Quran to, Gong. Mula juara satu. Ibaratnya mahasiswa ke kumlot. Oh iya, mergo apal pelajarane diulang karo Gusti Allah kok pelajarane diapalke dienggo sangu sok ngadep ana ngarsane Gusti Allah iki ya buku pelajarane kuwi. Ora mungkin sok mben Gusti Allah kok awake dhewe sowan tumuk-tumuk terus ditakokke le pinter dolanan. Kowe duwe dolanan akeh apa sithik ngono. Ora mungkin. Mesti sing ditakokke pelajarane sekolah. Ngono ya, kowe tak kei surat wis mbok waca apa durung. Ngono nek wis diwaca entuk pira. Wis hafal kabeh apa durung. Lah bijine ning nggon hafalane kuwi. Mula kene nggon sekolah nek sing ngapal kabeh pelajarane sekolah bijine 100. Potensi lulus. Oh iya ya, Truk. Ngono ya, Gong. Ya nek sing bijine sithik lah potensi ra lulus. Wah iya ya, mula ngapalke Quran iki dadi pentinge ning kono ya, Truk. Ora mung Quran, hadis barang. Wah iya ya, Gong. Wah jebule iki ngono ya, Truk. Lah iya. Iki mau iklime saya molak-malik. Tandha prayitna manungsa sagung. Tegese awake dhewe didhawuhi waspada prayitna nek iki wis akhir jaman. Kudu ngebotke ning nggon akhirate. Oh iya ya, amalan-amalan sing tujuane ning akhirat iki kudu luwih dipenke, luwih dipentingke. Ngono ya, Truk. Wah, jebule pelajarane ngono ya, Truk. Mulai iki awake dhewe lak ya prihatin iki. Selama iki mung kakean dolanan karo Gojek nganti diulang Kanjeng Nabi, hadis Nabi wis siji ra ono sing cementel. Ngono. Kowe cementel, Truk, hadis siji. Ora, lah iya. Ngono, hadis Nabi basa Arabe ya wis ora mudeng. Ngono ya, Truk. Iya, Gong. Iya, mongko hadis Nabi iki cacahe ratusan ribu kok. Lah awake dhewe kok siji ra ono sing cementel iki piye? Ngono iki durung Al-Qur'ane. Wah iya ya, Gong. Wah Bagong nek ngapalke cerita drama wae apal lakon. Bagong lakon cerita drama ning donya iki ngapalke nganti wah ben dina diapalke. Ayo nek bareng iki pelajarane Gusti Allah iki belas awake dhewe ora tau ngapalke. Entuk sithik rumangsa wis cukup. Lah iya ya. Iya ya, Truk. Iya. Iki mau Kang Gereng, wah iya ya, muga-muga dikeparengke iso diparingi semangat kanggo belajar ya, Truk. Amin. Semono ya Kang Gereng, Bagong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.